Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij 'ala al-muslimin. Ya Rahman.
kulli awanihim faraj ala muslimin ya rahimin ya rahimin ya rahimin faraj ala muslimin para bapak para ibu ingkang minulya sedaya sareng-sareng nata niatipun mugi-mugi kita anggenipun ngaspikan tu ilmu ingkang nafi semelantaran kawilujengan kita sedaya donya ngantos dumugi akhiratipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma yunfakhu fis suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah wa kullun atahu dakhirin. Wa yawma yunfakhu ing dalem dinane ditiupake apa fis suri ing dalem semprong utawa trompet fa fazi'a mongko padha kaget semaput sapa man wong sapa man makhluk fis samawati kang padha tetep ing dalem pira-pira langit wa malan makhluk fil ardi kang tetep ing dalem bumi illa man kejaba makhluk sa'a kang ngersake ing man sapa Allah Allah wa kulun utes kabeh ning siji iku atau padha nekani sapa kul ing Allah takhirina hali padha ino kabeh watara bakal ningali sapa sir al jibala ing pira-pira gunung tahsabua hali padha nyana sapa sir ing jibal jamidatan dinyana jamidatan ing hali apa jenenge atos utawa keras ay waqifatan wa iya utai jibal ikutamuru lewat apa jibal marushabi kaya mlakune mega tegese udan sun Allahi kelawan kayuani Allah aladiyo kayuani Allah atkona ay ahkama kangu kuhaki sepola dikula sening sekapen yang sebiji-biji inna usah temani Allah iku khabirun datkang meresani bima klan barang tak alun akan podong lakuni sepo sirokabe ingma manute sapane wong iku jahat teko sapa man bil hasanati kelawan nggawa kebagusan ayyamal kiamah falahu mongko iku kedue man khairun utawi ganjaran minha kelawan sebab hasanah wahum utawi manja'am wa mutai manja'am min fazza'in saking rasa wedi yauma idhi ing dalem dinane ing fahu iku aminuna padha sentosa kabeh wa man tasapane wong iku jahat teko sapa man bisaiati kelan nganggo ngamal ala fakubat mongko dijungkelake apa wujuhum wajahe utawa pira-pira raine manja'a finari ing dalem neraka hal tujauna ora ana hal tujana ora dibalas sapa sira kabeh ilama kejaba pembalasan kuntum kang ana sapa sira kabeh iku tak maluna padha ngamal sapa sira kabeh. Artosipun gerang langkung wa yauma yunfakhu fis suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah wa kullun atauhu dakhirin. Dan ingatlah pada hari ketika sangka kala ditiup oleh malaikat Israfil maka terkejutlah apa yang ada di langit dan yang ada di bumi kecuali yang dikehendaki Allah dan semua mereka datang kepadanya dengan secara hina. Wa tarol jibala tahsabuha jamidatan wa yatamur marasahab sun Allahi alladhi atqana kulla syai'in khabir bima ta'malun. Dan
engkau akan melihat wataro jibal tahsabuha, dan engkau akan melihat gunung-gunung yang kau kira masih tetap, padahal itu sudah lepas dari tempatnya. Sunallahilladzi atskona kulla syai'in inna khabir bima ta'malun bima ta'alun. Padahal ia berjalan seperti hujan berjalan, itu gunung itu. Batar jibal tahsabu jamidatan wa hiya tamur marasahab, dan engkau akan melihat gunung-gunung yang kau kira masih tetap di tempatnya, padahal ia berjalan atau lepas dari tempatnya seperti hujan berjalan atau seperti awan yang berjalan. Sunallahilladzi atqana kulla syai'in, Allah yang menciptakan dengan sempurna segala sesuatu. Innahu khabirum bima ta'alun, sungguh dia maha teliti apa yang kamu kerjakan. Man ja'a bil hasanah falahu khair minha, barang siapa membawa kebaikan di hari kiamat, maka dia akan memperoleh balasan yang baik daripadanya. Bahum min fazza'in yawma idin aminuna, sedangkan mereka merasa aman dari kejutan yang dahsyat pada hari itu. Wa man ja'a bis sayyati fakubbat wujuhum finnar, barang siapa membawa kejahatan pada hari kiamat, sesungguhnya ia akan disungkurkan. Fakubbat wujuhum, maka disungkurkanlah wajah mereka ke dalam api neraka. Hal tuzauna ila ma kuntum ta'malun, kamu tidak diberi balasan kecuali setimpal dengan apa yang telah kamu lakukan. Artosipun kirang langkung ngeten. Wa yauma yunfakhu fis suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah wa kullun atahu dakhirin. Ketika sangkakala atau trompet ditiup oleh malaikat Israfil, maka siapa saja makhluk yang ada di langit dan bumi itu semuanya mati. Jadi fa'fazi'a ma'fisa fa'zi'a menika kaget sing dadi ake mati. Jadi kapan Israfil itu sudah meniup sangkakalanya, hamba Allah yang ada di langit dan bumi itu semuanya mati. Nah, nafkhah, tiupan Israfil itu ada dua. Annan nafkhata nafkhatan, tiupan sangkakala itu ada dua. Malaikat Israfil itu ditugasake nyebul trompet, ngaten nggih? Dampane trompet nek cara saniki, sur. Tiupan itu ada dua. Tiupan yang pertama mematikan orang seluruh dunia. Kabeh sapa seneng langit nang bumi mati kabeh. Nah, tiupan yang kedua itu bangkit dari kubur. Kapan wong iku wis mati kabeh, nanti disebul trompete bangkit dari kubur. Dadi iki ana rong perkara. Ana sing dikake telu, ana sing dikake nek pertama iku ora mematikan, menghancurkan gunung-gunung padha lepas, segara-segara padha dadi napa niku geni sak pitute. Sebetulnya itu kalnya tidak sahih. Sing sahih, Israfil diberi tugas oleh Allah itu dua kali trompetan atau dua kali tiupan. Lajeng
trompet iku nek wis ditiup karo malaikat Israfil kabeh sapa sing nang langit sapa sing nang bumi kabeh padha mati. Watar jibal tahsabu jamidatan, kau akan melihat gunung-gunung itu kelihatannya masih kekal, masih berada di tempat. Jamidatan tegese masih atos, masih keras kaya isi ajek. Padahal wahya tamuru marrasahab, padahal gunung itu sudah lepas dari tempatnya. Jadi besok ini kurang gunung bakal lepas saking tempatnya itu nggih. Wa idal jibalu suyirat wa idal kawakibun tahtaras. Taku nek sak kiamat niku gunung-gunung niku sing gedhe-gedhe niku bakal lepas dari tempatnya, terbang di angkasa. Nek cara lahire apa iya mungkin sampean ra percaya mergo gunung terjadi. Nah kok nek terjadi, oh nggih metuone. Mergo wis terjadi. Nek durung apa iya ngono. Mergo sing aweh berita iku Quran wajib percaya. Dadi Quran itu kalam kan kalam khabar, informasi, dadi informasi iku ya sapa wae kena percaya kena ora. Wong jenenge kalam khabar. Nanging nek sing ngendika iki Gusti Allah, sing ngendika Rasulullah wajib percaya, wajib membenarkan. Paham nggih? Subhanallah alladzi atqana kulla syai inna khabir bima ta'alun. Kegaweane Allah, Allah itu wis gawe kanthi kukoh rapi segala sesuatu. Inna khabir bima ta'alun. Allah iku maha teliti apa sing dilakoni sampean kabeh. Manja bil hasanah falau khair minha. Sapa wae sing nggawa ngamal kebagusan nang dina kiamat iku bakal oleh pahala. Ngono. Wa ma'awam min fa min fazain yaumidin amin. Kabeh sing padha ngamal bagus ana ing dina kiamat ku iso nampa balasan sing bagus iku bakal aman saking kaweden. Ngono nek cara jawane niku. Wa man sabi sayi'ah faqubat wujuhum. Wong sing nang dina kiamat kok nggawa ngamal Allah bakal dijungkelke nang neraka raine hal tu zona ila ma kuntum ta malun. Ora ana liya kejaba pembalasan saking Allah. Intine ngamal Allah ya diwales Allah, ngamal apik ya diwales. Dadi ngeten. Sing sulit niku li ngrekso. Manja bil hasanah falu khair minha. Wong sing teko, orang yang datang di hari kiamat dengan membawa amal kebaikan masih utuh, itu akan diberi balasan. Sing sulit niku arek ngrekso kepiye supaya kita iku ngamal apik sing ora gebegal nang dalan. Ketoke sampean ngamale apik sedekah ruwong bangun bangunan, terus saking akele sedekah, saking akele ngamal, diomong-omong ke ruang. Haki kita yang ngamal ya, besok nanti kok dino kiamat ini enggak nggawa apa-apa. Masya Allah, ngeri napa mboten? Wis ngamal ya, keh kelong duwite okeh, tapi dhewe rugi mergo ngamale ora ha niku lho. Sampeyan kondangan rono rene. Oke, amplop akeh. Tulisi mbok sarinem. Mbok legiyo. Mani terus atine iki duweni karep. Aku nek kondangan nyumbang sakmene iki supaya mengko nek aku duwe anak tak dadekke nganten ben disumbang sakmene. Ha iki ikhlas napa mboten? Lah wala tamnun tastakthir. Jangan membangkit-bangkitkan pemberian. Lah kok yang ini iki jenenge gebegal nang dalan. Mula sak bisa-bisa nek ngamal kaya dene sedekah, bangun apa-apa umpetno. Nanti nggih?
ras mangsok dipamer-pamer ke iku ngilang ke kan lah mulan nang kiri manja'a bil hasanah falau khairu mina barang siapa datang di hari kiamat nanti membawa kebaikan pasti akan dibawa akan diberi bala balasan itu mesti ini angele ngoten kadang-kadang yo wah aku nyokong gawe pondok 10 sak kok ngono mang do ngomongke nggih to lah pengomongan koyo ngono niku termasuk begal ganjaran amila kula emutaken jamaah An-Najah jamaah ingkang semengos menika sak bisa-bisa nek mengko yang ngene meneng mawon lah rasmang pamer-pamer ki nggih mergo nek dipamerke iku meng porem ketoke nang jaba ning sunan dina kiamat kosong mergo dibegal nang dalan mudeng mboten insyaallah wa man ja'a bisai'a faqubat wujuh pina barang siapa datang di hari kiamat dengan membawa amal yang jelek faqubat wujuhum finnar maka dicungkurkanlah wajahnya ke dalam api neraka wong sing ngamal Allah gurung oleh pengapurane Gusti Allah gurung tobat karo Gusti Allah besok akan disungkurkan wajahnya maksudnya wonge bakal dilebokke ana ing neraka naudzubillahi hal tujana ilama kuntum ta'amalu ora ana liya kejaba pembalasan dadi ngeten famay ya'mal mithqala daratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala daratin iku mah apa wong sing ngamal apik bakal ketemu apik ning ngamal Allah bakal ketemu maksude wong ngamal apik mesti dibalas apik ngamal Allah mesti oleh pembalasan sing Allah. Dadi sing harus dipengerti ngeten. Ikmal ya ibn Adam. Ikmal wa alik babaka sab'ina baban. Ana dawuh ngene. Hei, manungsa ngamalo sakarmu. Tutupono ngamalmu. Tutupo sing rapat 70 pintu untuk nutup ngamalo api ngamalo Allah tutupono sampai 70 lawang 70 pintu untuk menutup fasayarallahu amalakum Allah pasti akan menampakkan akan memperlihatkan orang itu kepada masyarakat sampai arep dubeni ngamal si api ning ditutupi tutup rapet tetep bakal diketok karo Gusti Allah. Kewajiban kita niku nutupi sing hak ngetok kene ku sinten? Nah, ora sampean. Mulane arep ngerti niki. Ngamal sing elek. Ngamal sing busuk. Amal yang jelek ditutup berapa ton plastik? Ditutup yang rapat-rapat. Itu pasti Allah akan menampakkan, akan memperlihatkan pada masyarakat. Wallahu mukhrijum bima kuntum tak malun. Itu Quran nih. Allah pasti akan memperlihatkan pada masyarakat bahwa kau adalah perbuat yang jelek. Naudzubillahi. Intine ngamal apik, ngamal ora nek becik ketitik nek Allah. Iki cara Jawa. Ora gampang to? Sing untuk meyakinkan ini wallahu mukhrijum bima kuntum Allah pasti akan mengeluarkan Allah pasti akan menampakkan kepada masyarakat apa tindakan yang baik atau tindakan yang jelek jadi kewajiban kita itu berusaha nek ngamal sedekah sak bisa-bisa ditutup barang itu nggih sedekah itu kan ada sedekah siri ada sedekah jahri ra ngeten nggih. Niki sak bisa-bisa aja sampai lek ngamal iku nang dina kiamat kok dibegal utawa gebegal nang dalan. Berapa ribu kamu beramal, bersedekah tapi kok gebegal nang dalan, rugi napa mboten? Rugi. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya.
Talawau yauma yunfakhu fis-sur. Tiupan sangkakala. Dadi ana tembung nika. Idza syamsu kuwirat wa idzan nujumu kadarat wa idzan kawis terusi wis. Itu sebelum ditiup sangkakala lho. Idza syamsu kuwirat wa idzan nujumu kadarat wa idzal jibalu suyirat wa idzal insyaru tilat wa idzal wuhusyu usra wa idzal biharu sujirat. Tekan ngon sujirat niku iki sangkakala belum ditiup oleh Israfil. Maksudnya apabila matahari sudah hilang sinarnya, idza syamsu kuwirat, nek srengenge ke wis ra nyorot, wa idza nujumu kadarat, nek bintang-bintang wis do melorot nang bumi do berjatuhan, wa idzal jibalu suyurat, apabila gunung telah pergi meninggalkan tempatnya, wa idzal isyaru utilat, apabila unta-unta yang mahal harganya ditinggalkan, wa idzal wuhusyu usyrat, apabila hayawan-hayawan liar telah dikumpulkan, wa idzal biharu sujirat, apabila segoro laut samudra sudah jadi api. Nah, tekan ayat berikut niku, ini ayat sebelum ditiup sangkakala oleh Israfil. Dadi mengkone ana srengenge ilang napa sinare iki gurung ana trompet, gurung ana Israfil, gurung ana napa iki gurung ditiup. Gunung lepas dari tempatnya, ini belum dibunyikan. Mengkone si wa idzal biharu sujirat, apabila lautan sudah menjadi api, berarti lautan api, lah itu nanti akan muncul. Adapun mulai ayat Waidanufusu zuwijat, ini ki satrusi Waidan ma'udatu silat, Waidanufusu zuwijat, apabila orang-orang itu sudah dirakit kembali, maksudnya nyawa dibalik nonang wonge masing-masing. Nek wong mati niku ra jenenge raga karo nyawa pisah to nggih. Nah, tapi so wa idzan nufusu zu bijak, besok akan dikembalikan. Dan tidak mungkin akan keliru. Mula karo Gusti Allah, menungso iku senajan mati puasa, ning ana sing ra puasa. Ekor apa jenenge? Ekor tulang. Mbok upama ana wong iku kebakaran tenggelam mati sudah busuk, nanging tulang ekor itu tidak akan busuk, tidak akan terbakar. Nah, kanggo apa? Iki magnet remote. Besok nalika wa idzan nufusu zubijat, tembe iki niki sok bakal roh iku bakal mencok nanggon ekor ini ku dewi-dewi. Ora bakal keliru. Ora kelak njuk saiki nyawane iki kula menca nang usaman mboten kelakon. Wong nek politron ya karo politron, Sony ya karo Sony, ra ngoten ta niku. Remote niku ora padha. Ora kok remote sorry politron kanggo Sony ra mboten. Nek politron ya remote politron. Mergo sing ana magnete. Ha mula kula jenengan sedene pomoko mati kok senajan kebakar, senajan napa kemawon, niku ngajbu dana buntut ekor, ekore napa niku dhuure niku kon napa jenenge apa to jenenge apa ya balung kodhok nggih balung kodhok apa ana kodhoke apa piye iku lah pokoke sing penting sampean gagapi dhewe nggih niku ujunge lho iku ora ana bunder ten niku. Iku ora bosok, sampan pomoko mati tetep iku ora bosok. Lah iku sing ge mlebu roh niku. Ngoten. Wa idzan nufusu zuwijat. Wa idzal ma'udatu suwilat. Apabila anak-anak yang ditanam hidup-hidupan. Bi ayyi dzambin qutilat? Sebab apa? Dosa apa dia dimatikan? Ong anak cilik kok dipendem urip-uripan?
besok akan ditanyakan oleh Allah. Wa idal mau'udatu sirat, kenapa anak kecil ditanam hidup-hidupan, dosa atau tidak? Bocah cilik ora dosa kok dipendem mati, mati pendem. Bi ayidam bingkutilat, dosa apa dia dimatikan? Mergo apa? Kumpul ora resmi, akhirnya metu anak nek engko ora dipateni mirangake. Mula ditanam wae. Iku besok bakal ditakono. Bi ayidam bingkutilat. Bayi kok dipateni duit dosa apa? Iki diling-iling. Mulane ora sembrono. Metengi rono, metengi rene. Engko gelek-gelek kok iku dipendam-pendam-pendam-pendam. Iki resiko. Wa idza suhufun usyirat. Apabila buku-buku amal, catatan amal bertebaran, itu pasti akan kembali kepada masing-masing. Maksudnya buku catatan amal iku besok bakal tersebar dari atas ke bawah. Sampai bakal nampa buku catatan amal nganggo asto tengen apa asto isangki kiwa apa nang geger. Waidan waidal suhufu nusyirat. Waidas sama kusitat. Apabila langit sudah terbelah. Waidal jahimu su'irat. Apabila neraka jahim sudah dinyalakan. Waidal jannat usribat. Apabila surga itu sudah ditempatkan ditampakkan. Ini semuanya kejadian setelah Israfil meniup sangkakala yang kedua. Jadi ayat idza syamsu kuwirat, surat Takwir sampai 6 itu sebetulnya sebelum ada tiupan sangkakala. Lah setelah itu ini mulai dari apa? Wa idzan nufusu zuwijat, itu mulai itu sudah trompet yang kedua. Berarti setelah trompet ditiup oleh Israfil, bangkitlah orang itu dari kubur. Setelah bangkit dari kubur, berkumpul di padang mahsyar. Wa idza suhufun syirat, akan menerima buku catatan amal. Bagaimana rapotmu? Allah ape iki urusanmu. Mulane besok nang kon kafa binafsika yauma alaika hasiba. Setelah kamu menerima buku catatan amal, nek wis napa buku catatan amal, terus kon maca, kon buktekke dhewe, cocoke amalmu karo rapotmu. Dadi awak dhewe iki nang donya iki nggih diuji. Ana di kei rapot barang, rapote solek ngeneke iki sik nek wis nang padang masa. Culke iki engko buku catatan amal ki ora kelakon kliru, mesti sing wis sampeyan ana nang sampah sing nang kono nggih nang kula. Minggari sampean ki arep nyekel tanpa tangan sing tengen apa sing? Nek sing tengen ya bejo ahli suwar sarga, nek nang kiwa neraka utawa nang geger. Nang geger ki nang punggung, ngoten nggih? Ha iki wong cilaka. Nek nek delok kaya ngene iki ra kaya ngeri to nggih? Niku ketar-ketir kok melayang-layang, kira-kira aku arep nampa sing apa? Iki engko tangan ki sudah otomatis refleks. Tangan-tangan otomatis munggah. Nek sing renangan kiwa ya otomatis kiwa iki sing munggah. Ora iso sampean, wah tangku tengen kok tak graute mboten saged. Wong itu wis sudah keputusan kok. Wa idza suhufun syirat, apabila buku catatan amal itu sudah digelar, sudah dibentangkan, wis didum, iki tangan sampean iki wis otomatis. Sing tengen apa sing kiwa iki wis otomatis. Ora iso sing aturane nang tengah digrateng kok kiwa mboten saged. Nek upama artu mempel nang kiwa, disawut-sawut ora iso. Tetep manggon ana ing tangan kiwa. Famayya mal mithqala daratin. Ah, jur engko nang kene iku lah. Terus kon maca padake, cocoke amalmu. Mulane wonten ing napa Quran. Bismillahirrahmanirrahim.
alimat nasumma ahdarat. Kabeh manungsa iku mesti bakal weruh ngamale dewi-dewi. Alimat nafsumma ahdarat. Kabeh manungsa bakal weruh ngamale dewi-dewi. Dadi ngamal iku bakal ditekakno. Kula panjenengan sep ora bakal ingkar. Alimat nafsumma ahdarat bakal ditekakno. Ngamal ape? Weruh ngamal Allah? Weruh. Lajeng sasampunipun ngaten dos pundi ora ana liya kejaba menyesal. Ora ana liya kejaba menyesal. Aduh aku kok kaya ngono kaya ngono. Lah untunge kaya ngendi ngaji ku terus kanggo koreksi. Ngaten nggih? Senajan saelek-elek kaya ngopo insyaallah angger isih gelem ngaji iki tanda-tandane wong sing diarep-arep keapiane Allah ma. Amin. Wa baina maut Isa wa nahdhi ula. Lah. Masalah tiupan sangkakala yang pertama. Iki engko Nabi Isa, Nabi Isa kan akan turun dari langit, akan mematikan Dajjal. Lah, iki Nabi Isa dengan tiupan sangkakala itu terponya 120 tahun. 120 tahun itu sing setahun kaya dene sawulan-sawulan kaya dene seminggu sak terusi. Nah, intine fayakunu baina Isa manafati ulah biqadri sintai asrata sana. Antara matinya Nabi Isa alaihi salam dan tiupan sangkakala itu diperkirakan 12 tahun. Fayakunu baina Isa manafati ulah biqadri sintai asrata sana minasinin al-mu'tadah. Jadi mengenai masalah hari kiamat itu pasti datangnya. Terus meneh orang ana sing ngerti ketentuane kapan. Sing penting kita wajib ngerteni. Anjur iki engko nek ana sing ora ngerti ya, engko nek pemane njur nek wis ditiup sangkakala otomatis nek ditiup sangkakala ki ya wis mati kabeh, ngoten nggih? Dadi Israfil nyebul trompet pertama ke mati kabeh, ngoten nggih? Anjur engko tekane tiupan pertama karo kedua itu zaman 40 tahun. Berapa? Antara tiupan yang pertama dan yang kedua itu 40. Lah 40 tahun itu kanggo ngurepke wong-wong lah. Di antara 40 tahun itu prosesnya waduh luar biasa. Ngeri. Kanggone wong sing ngamale elek. Iki gurung jenenge apa jeneng? Kiamat total dereng niku. Proses. Masya Allah, kaya ngeten rekasa nih. Jepang ini ini upamu kera diterangki kira-kira sampan mungkin ya aneh dunia ya mengkongen ini. Ini proses sih kaya ngeten. Sekolah Nabi Isa tekani tiupan sangkakala 12 tahun. Antara tiupan yang pertama dengan tiupan yang kedua 40 tahun. Ini proses yang sangat luar biasa. Mugo-mugo kita diparingi aman. Mergo kita takwa dateng Gusti Allah. Insyaallah nggih. Malah sing penting sekarang berusaha ngamal sing bagus. Berusaha ngamal sing bagus. Mila kula wau matur, wallahu mukhrijum bima kuntum. Sampean duweni perbuatan apa sing elek? Tutupo sing rapet. Sak rapet-rapete nek belek lencong kan mesti mambu. Nggih mboten? Nggih. Belek lencong mesti mambu mboten? Nggih. Wis tutupono sing rapet mesti akan ketok. Melane tak ngerti. Inilah ilmu agama seperti itu. Tutuplah yang rapat amal kejelekanmu. 1000 pintu tutup yang rapat. Jangan sampai orang itu mengerti, pasti akan ditampakkan oleh Allah. Mulane sing ngerti orangnya anjuk terus koreksi. Oh, nek ngono aku ya tak ngamal apik wae, ora usah ngamal sing mergo nek ngamal sing ngono mesti konangan. Cara jawane ngoten lho. Aku tak pacaran karo si Zainab. Ning arep sembunyi-sembunyi wae aja ngasih bojoku ngerti. Selingkuh kan ora apa-apa wong, selingan hidup keluarga utuh kok.
pamane upama mengki iseng-iseng kok iki senajan kaya ngopo wae sampean pedomane ngono sing penting keluargane rapopo buta isih ndek bojo nang jopo ya simpenan ngomah ya ana jopo ya ana dadi berarti amberkat to niku simpen ana sing rapet wong iku simpen ana sing rapet wis aja ngomongke wong teko meneng wae sing ditumpaki teko domongi aja omong sapa-sapa teko kowe meneng wae oh iya engko nek karo wong-wong ya omong aku pingin kumpul kaene meneng wae lho aja omong-omong karo sapa-sapa akhire ngerti mboten akhire ngerti kabeh mboten yang ngerti inilah sekali-sekali lagi ini ilmu agama jadi amalan atau tingkatan tindakan yang jelek atau yang baik ditutup apapun sebesar-besarnya pasti akan tampak di masyarakat aja sak sembrono aku tak meneng wis pokoke aku meneng wae pacare-pacare meneng ngomah rata omongi nek tak omongi bojoku mabuk-mabuk wis aku nek ketemu bocah ya eto-eto ra weruh tanding klo wae meleke nek dong bengi wae senajan bojo ki ora ngerti kok suwe-suwe ngerti itu mesti iki nek harus ngerti ini pasti talile Quran wallahu mukhrijum bima kuntum ta'malun tutupono elekmu tutupono belekmu mesti masyarakat mambu ini supaya kamu perhatikan ini biasanya ngomong secara patek gelem nerangke ngeten iki mereka apa? Mungkin ra ngerti. Mungkin ra ngerti. Lah meniki niki jenengan mireng sedaya mboten? Mireng mboten? Ya. Ane ra mireng sungu. Kuping napa sungu? Nah, kula jeneng sing duweni kuping. Mireng nggih. Para bapak sapa ribu kang menuyu sedaya. Ini yang harus kita perhatikan mulai sekarang mari kita bangkit beramal yang baik. Meninggalkan tindakan-tindakan yang jelek pelan-pelan mendapat keridhaan Allah muga-muga lan-lan nggih sekosidik sidik ning ngamal ki ora ujug-ujug nek teko okweh engko ndak malah geceklek sekosidik sidik alon-alon nggih turadul amal yaumul isnain wal khamis Allah amal perbuatan manusia itu dilaporkan pada hari Isnin dan Kamis kepada Allah Senin, Kemis iku kanggo nglapurke ngamal nang Gusti Allah. Sapa sing nglapurke? Malaikat. Dadi malaikat, ana malaikat rakib, malaikat atid sing nyatheti amal, iku setiap Senin, Kemis laporan karo Gusti Allah. Niki Gusti, Pak Paino ning ngeten, niki Gusti, Pak Slamet ngeten. Dilapurke nang ngisine Gusti Allah dina Senin kali napa? Mula disunatake apa? Poso. Supaya apa? Supaya ketika amal itu dilaporkan kepada Allah dalam keadaan puasa, nafsu tercegah bisa menjadi amal yang baik. Ngaten. Wa turdu 'alal anbiya wal aba wal ummahat yaum jum'ah. Kalau dilaporkan kepada para nabi, para utusan Allah kepada ayah dan ibu di hari Jumat. Upama bapak ibune sampun sedo ngamal-ngamali kula panjenengan sedaya dilapurke nang para nabi, nang para bapake, para ibune. Nang dina Jumat. Fa yarahuna bi hasanati wa tazdadu wujuhum bayadun asyraqan. Bapak ibu ngerasa bangga, ngerasa seneng bunga, mergo ana laporan ngamal anak sing bagus. Mergo ngamale anak bagus dilapurke nang wong tuane dina Jumat. Niki lho, Pak, anak sampean ngamale ngene, dilalah ngamale kok bagus. Fayafrahu nabi hasanatihim.
wong-wong tua bapak ibu kepada seneng kabeh. Mereka apa? Ngamal bagusi, ngamal api anak. Watasdat wujum bayat dan isrokon, raine semakin putih, semakin bersinar. Karena apa? Karena amal baiknya anak. Mereka anak iki ngamale bagus, iki wong tuane kejobo seneng, raine bersinar berseri-seri. Fattakullah walat udumautakum, maka takutlah kepada Allah dan janganlah kau sakiti orang-orang matimu. Takutlah kepada Allah dan janganlah kau sakiti orang-orang matimu. Intine bapak ibu sing wis mati, bapak ibu sing wis sedo, iku tetep dilapuri ngamal anak. Anak isih nang alam donya urip. Bomo sampai mati nang kuburan. Atur karo Gusti Allah dicolokke. Iki lho, kelakuane anakmu. Iki nang alam kubur kaya ngoten niku. Iki lho kelakuane anakmu. Mbah kelakuan Allah mbah sing apik iki dilapor. Iku nang dina Jumat. Nene Allah Senin Kamis, nene nang manungsa dina Jumat nang karo wong tuane, nang bapane, nang para nabi. Iki lho anakmu kaya ngene kelakuane. Upama ngibadah salat, ngibadah ngaji. Iki lho kelakuane anakmu gelem ngaji, gelem ngibadah, gelem maca Quran. Atine wong tuwa dos mudi seneng, raine tambah wajah, tambah bagus, tambah mencorong, bersinar, tambah senengi. Ini pada satu saat lapuri, iki lho kelakuane anakmu main judi, minum-minuman keras. Wah ya wong tuane sok susah, sedih. Mergo apa? Kelakuan anak sing ora senonoh. Dadi wong tuane, bapak ibu itu tetep dilapuri, disodori amal perbuatan anak sing bertindak nang alam donya. Mudeng mboten? Mula pentinge dadi bocah sing sholih utawa sholihah kaya ngene iki lah. Nek bocah sing sholih sholihah lapuran niki lho Pak, niki lho Bu, putra jenengan lho gelem ngaji ganjara nang kono tambah seneng. Walah anakku kok gelem ibadah seneng. Tapi duweni anak dugal tok, gelutan tok, tukaran tok. Iki lho anakmu nang donya tukang tukaran. Astagfirullahaladzim. Rasane wong tuwa niku sesek, wajahe ciut, sempit, besengut. Mergo napa? Susah ngrasake kelakuane anak sing nang alam donya senenge nek dong sekolah sok gegelutan wae. Saniki cah sekolah pirang-pirang do gegelutan to? Iki nek sing duweni wong tua susah. Mulane fattakullah, takutlah kepada Allah. Wala tu'dhu mautakum, jangan kau sakiti orang-orang matimu. Maksudnya wong mati kuwi aja dilarake. Nganggo apa? Lantaran kelakuan sing pelanggaran. Contoh, sampai bapak-bapak, ibu-ibu nggih, jurep. Nah, terus anake kula ku ane sampean upama kok melanggar aturan agama. Ora salat. Sewu nggih. Naudzubillah min dzalik. Upama anake ora salat. Iki wong tuwa dilapuri. Kelo anakmu ora salat. Kalau anakmu seneng minum-minuman keras, iki berarti wong tuane sampan tersiksa. Mula dingendikake, wala tu'dhu mautakum, jangan kau sakiti orang-orang matimu. Nganggo pelanggaran agama Islam. Ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kul amwat yu'adzabuna fi kuburihim. Suasana orang-orang yang mati di dalam kubur itu akan disiksa oleh Allah. Wa ta'lamuna, akan menerima kesakitan min su'i a'mali aqribaihim, disebabkan kejelekan tindakan-tindakan kerabatnya yang masih hidup. Berarti upama duweni anak bertindak negatif, bertindak maksiat, iki wong tuwa tetap ngerasa tampa lara. Naudzubillahi, anak kok melanggar agama iki padha karo niksa wong tuwa. Mudeng mboten? Contoh mawon. Sampean wong sepuh,
duweni anak ora tau salat. Mergo anak ora tau salat sampai disiksa karo Gusti Allah. Mergo apa? Melanggar anake. Anak minum minuman keras sampai alis mati, tetap sampai diajar disiksa karo Gusti Allah gara-gara anak ora tau salat minum minuman keras. Wa ta'alamuna akan menerima kesakitan. Sampai duweni anak seneng tatoran, membuat tato itu kan haram, melanggar agama. Lah selama tato itu masih ada di badan, berarti masih dalam keadaan pelanggaran agama. Orang tuanya yang di alam kubur masih menerima siksaan Allah. Naudzubillahi min dzalik. Mula sing duweni tato, coba ingatlah, hilangkanlah tato itu. Haram membuat tato. Wan tafiku nabi maistil ahya ilahim. Wong-wong sinang kubur akan menerima kemanfaatan orang-orang yang masih hidup. Sopong sing urip kok nglakoni barang sing apik, tetep engko bakal oleh kemanfaatan. Nah iki wong sing kaya ngene iku wong sing bejo. Ngeten nggih? Wong sing gawe kemanfaatan nanggon wong mati iki termasuk wong sing bejo. Mula nek duweni anak bisa dingertekno nang ilmu agama. Mayuridillah bi khairin yufaqih bid-din. Siapa saja orang yang akan dikehendaki menjadi orang yang baik, sapa wae sing dikersaki karo Gusti Allah dadi wong sing apik, wong iku bakal digawe ngerti ngelmu agama Islam. Termasuk wong sing ngaji, iki termasuk wong sing arep dikarepake dadi wong apik. Allahumma amin. Asake nek ora apik ora kelakon to nggih. Sampan saking dalam karo royo mriki ne ora nglegake to niku. Nggih. Nglegake supaya oleh ngelmu sing nabi ra ngoten. Nggih. Ah saiki ne upama ora ana cara dipikir angen-angen. Ne ora gelem mikir akhirat. Ngajire niki ra ya mbuwang wektu. Kanggone wong sing luru bondo ra ya rada eman-eman. Hati mangane geng ngaji ke geng gogok nang warung rak lumayan. Nggih to? Wis suka sing do tuku nek payu tapi. Ane ini pemerene rame oleh kosong to. Sampean aja kaya ngono, nggih. Rezeki iki sampun didom, nggih. Rezeki iku wis didom karo Gusti Allah. Nek pancen sampean ki potongan sugih ya ora kurang merga. Nek pancen potongan ra sugih ya ora kurang merga. Mula kanggone wong sing isu-isu gasi meruput nang pasar dadol janganan, dadol apa dadol janganan, dadol macem-macem. Mulai sore pirang tahun lek dodolan esok sore esok sore wis pirang gerobak duwite. Pirang gerobak. Mongko sampean karepe karep sugih. Nggih to? Karep-karep sugih esok kuasi bar subuh rupu-ruput nang pasar berusaha golek dagangan sing luwih murah golek didol ben badine akeh lancar terus wis bertahun-tahun 5 tahun leh pirang mobil duwite niku ana kaya mengko ngene wae berarti ora takdir sugih mula ora semang ngongso. Nek panjang ditakdir sugih iku ora semeng ngoyo isuk guasi nang pasar sore suri lek bali nggih to tekse saking sorene ngono kuwi lho isuk guasi terus suri lek bali terus ngono pirang-pirang taun ning nyatane yo ora sugih-sugih berarti ora ana potongan sugih. Nah kudu nrimo nggih mboten. Nina ana potongan sugih iki wong ora semang repot-repot. Isuk buasi nang pasar, sore buat bu apa mule. Iki nek pancen ana potongan sugih ra semang kaya ngono kuwi ki tetep sugih. Nggih to nggih? Ora usah. Maksud kula ra usah ngoyo. Nyambut gawe tetep nyambut. Amin. Aja ngoyo. Sugih melarat niku wis tinakdir saking Gusti. Tadi ini sana potongan sugih ki ana cap-capi kok nang bathuk ki no.
musugeh. Ini orang sing anu anggar basa jangan-janganan barangke pas-pasan ngono to. Sing paling cukup wis ngono wae. Percaya mboten? Rezeki niku pun ditakdir Gusti Allah. Ora iso rubah. Sing iso rubah ki nang ngersane mala. Lah nek nang ngersane Gusti Allah itu sudah ndak bisa. Enggak bisa berubah nang ngersane Gusti Allah. Sing iso rubah iku nang kon ngersane malaikat. Lah sampeyan kudu ngerti. Sing kuasa nang donya niki akhirat donya niki rak Gusti Allah. Lah donya sak isine iki rak diwakilke malaikat papat. Ngerten to? Sinten? Jibril, Mikael, Israfil, Ngas. Lah sing ngelola niku malaikat papat niku. Lah terus ngene. Israfil dalam Gusti. Kowe tak pasrahi bagi rezeki yo. Inggih. Kae lho Pak Kaji Padang kae ngene gelem ngibadah sing apik rezekine digaei sing akeh. Nek ora gelem diseseret wae. Dilalah Pak Kaji Padang ibate mempeng paringi cukup berkah padane nggih. Iku sing nang Israfil, deleng-eleng ngene Pak Kaji Padang kuwi nek ora ngibadah ya wis glejaput wae. Rezekine diseseret wae. Iki sing bisa berubah-ubah iku rezeki yang ada di tangan para malaikat. Nek nang ngesane Gusti Allah ora iso berubah. Mula rezeki iku bisa tambah berkah mergo ngibadah, mergo ngamali apik, nanging rezeki bisa seret mergo maksiat. Paham? Ning aja dumeh sampeyan iku wong Islam. Sebab pirang-pirang bondo sing diweki wong sing ora Islam malah wakeh. Sing wong Islam mempeng ibadah tahajude mempeng rezekine ser. Nggih mboten? Wis ta tahajud mempeng ora sugih-sugih. Omong salatke ora golek kesugihan kok. Ana sing ngomong ngene. Ngopo ke ngaji kon mukti? Wadene ngaji nang mukti pirang taun ora sugih-sugih. Oh nyocot sak galme dhewe. Nggih to? Ngaji utawa sholatnya orang golek kesugihan, orang golek kesugihan golek kan ya ra supaya uripe oleh ridane pengira orang kok kesugihan ini kira wong hasut itu. Dadi nek wong sing diparing ilmu agama Islam iki wong sing disenengi nggih. Nek wong sing disenengi Gusti Allah diparingi ilmu agama Islam. Nah kula nerangke ngeten iki jenengan mafhum napa mboten, faham napa mboten? Paham mboten? Lah nek paham berarti sampean oleh ngilmune Gusti Allah. Nek ora paham berarti ora paham, ora oleh ngilmune Gusti Allah. Berarti ora dikendhaki wong apik. Pun, ajeng pripun? Kula rangke niki jenengan paham mboten? Paham. Donya sak isine niku sing ngurusi sinten? Allah. Allah diwakilke sinten? Malaikat pinten? Napa? Bril, il, il, il kabeh. Gitu. Apa lagi? Niku ilmu agama. Nek sing roba-roba niku rizki sing ono ing ngersane molo. Paham menika? Jenengan paham? Lah muga-muga dikasih Gusti Allah. Nek kula nerangke niki kok ora paham, berarti sampan iku nalika kula nerangke rada ngorok. Nggih to? Aku lare pangi ngene-ngene kok sampan ngorok ya ora. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa Allahumma salli wa sallim
sayyidina wa maulana Muhammad adada ma fil mila isalatan ta'imat ngamalema nungso tipun laporake dino isnen Khamis maring pengirani uga tipun laporake ing nabine dateng bapak ibu ing dina Jum'ae Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi salatan daimatan bidawami munkilahi bapak lan ibu podo bunga atine tambah putih lan bersinar ing wajahe sebab ngamal bagus putra ping putrane yen ala wong tuane susah atine Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkilahi mula podo wedi ya ing pengirani ojo gawe lara maring wong matine kaya melanggar agama onong donyane ninggal sholat main judi bentinane Allahumma salli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'imatan bidawami wa kulan rangake wallah mukhrijum bima kuntum taktumun to nggih. Nah, wallahu mukhrijum bima taktumun. Hasane ngeten. Al khairu 'adah wasyarru lajajah. Amal perbaikan membiasakan kebaikan itu akan menjadi adat. Ngamal apik iku bisa dadi adat. Wasyarru lajajah. Amal kejelekan itu akan menyebabkan terjerumus dalam kerusuhan yang mendalam. Ngamal apik senajano sithik iku bisa dadi kebiasaan. Biasakan amal yang baik sedikit, walaupun itu sedikit.
Dadi kulinakno ngamal sing apik senajano sithik. Iki senajan sithik engko dadi kulino dadi biasa. Jangan dibiasakan beramal yang jelek. Orang yang membiasakan ngamal jelek nanti seakan-akan itu dianggap baik. Mulane nang Quran dipengendikaken ingka artine wong iku nek biasa nglakoni Allah engko suwe-suwe dianggap apik senajan keliru. Padahal iku Allah. Ngopo sebabe? Ati sudah dikuasai oleh nafsu. Kalau hati sudah dikuasai oleh nafsu, akhirnya kita berbuat jelek dianggap baik. Padahal oleh Allah itu tetap dikatakan jelek. Paham dan? Nah, tentu saja agama dan umum itu soal lain. Biasanya kan sok para podo, nggih, sok tabrakan. Nek cara agama, cara agama Islam. Ha niku ndang dutan niku kira-kira kena apa mboten? Ora kena. Nek cara negara? Kenging napa wajib? Ha niku tabrakan. Mulane turu mali kitab. Bapak-bapak, ibu-ibu, berputarlah kamu sekalian bersama kitab Al-Qur'an. Haitsu madara, di mana Al-Qur'an itu berada. Kita semuanya agar berpedoman Al-Qur'anul Karim di mana saja Qur'an itu berada. Maksudnya nang dinggon kita supaya manggup dasar Al-Qur'anul Karim. Biasakan amal yang baik walaupun itu sedikit. Sedikit ndak apa-apa, sing apik. Aja dibiasake ngamal sing ala. Nek biasa ngamal ala niku nek wis ngajak sulit lek ngilangi. Termengko dianggap apik. Ingat, ngamal sing ala iku nek wis kulino lek ngilangi angel. Paham mboten? Contoh mawon syahadat. Ayo. Tasam okay? Nggih? Asyhadu an la ilaha illallah. Monggo sareng. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, meso ana sing muni ana diwaca dawa. Mergo wis kulino. Kulino sa. Mula nek nglakoni salah ki aja suwe-suwe. Nek kaya kula jenengan saka orang nglakoni salah itu tidak mungkin. Moti nglakoni Allah nglakoni dosa ya jelas. Moso moti ratu nglakoni goroh. Nggih to? Moti padha wae nglakoni Allah. Ning terus dalane ngerti. Nek terus nglakoni Allah ki terus piye? Astagfirullahaladzim. Nah ngerti lho. Menungso iki senajan dosa nglakoni Allah terus istighfar astagfirullahaladzim wa atubu ilaih astagfirullahaladzim wa atubu. Iku carane aja kok saiki salah. Saiki mendungi wong, loro ngaplaki wong, lere sesuk meneh pacaran, sesuk gondol bojone wong. Bareng ngono isih golek begenggek meneh liya. Kaya ngono pirang-pirang elek ora diistighfari, ora ditobati, numpuk-numpuk dosa, berapa berat, berapa banyak dosanya. Milo anjuran saking agama Islam, begitu salah istighfar kepada Allah. Aku salah, astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi. Saiki salah aja kok engko bengi, aja. Saiki salah yo njaluk ngapura sakniki. Sampai mungkin kira-kira nek ngono motike ratu salah. Walah motike wong. Ngoten nggih? Motike wong tetep nglakoni salah kaya sampean. Malah bisa wae kula karo sampean ke gedhe kula dosane. Amarga upama kula melanggar nganggo ngel, ngelmu iku luwih gedhe dosane. Lah sampean melanggar mergo ora ngerti. Nggih to? Akhire kira oke pundi dosane? Ana ngek kula. Insyaallah nek sampean muga-muga ora nggih. Ning aku ya muga-muga di ngapura. Amin. Dadi ora ana wong kok mulus apik terus ora ana. Sampeyan aja muni nek pagi iki ora dosa aku pet.
kiai ke mesti duweni salah, mesti duweni dosa. Senajan mlaku mbungku-mbungku sebane kuwak. Iki mesti duweni dosa, mesti niku. Sing ra duweni dosa ke nabi. Nek kiai duweni dosa, senajan innama yakhsyallaha min ibadil ulama. Senajan niku ngoten. Senajan mrene ulama iki lho duweni dosa, wali duweni dosa. Wali sing kudu nabi lho. Sebab nek nabi kan mesti wali, nek wali ora mesti nabi. Paham mboten? Tapi nek kok dapur remote iki walah. Dosane ra karang-karuan. Mung mawon ora tak udohke sampeyan. Nek dudohke yo ngeri, aja ngasi kok, ngono. Aku yo isin. Dosa apa, Pak? Ora tak omongke. Nah, kira-kira sampai nanti ngelakuin dosa mboten? Nanti? Ning napa? Rasane ngomongke. Dadi ngeten. Nek nglakoni Allah aja domong ngomongke. Nggih? Tabat syarron. Tabat syarron. Kempit lo ngamal elekmu nang cangklaan. Maksudnya kalau kau bertindak jelek, bertindak maksiat, umpet no aja sampai ngomong-ngomong ke wong. Malah saiki kadang-kadang ngomong, wah aku terus nembak artis kae lho. Wah malah bangga nembak artis sing malah ngomong-ngomong ke bangga. Tak kei semene, tak kei semene. Ini sangat jelek, cukup ketok mon elek. Dadi nek nglakoni Allah ke aja ngomong-ngomong ke wong, simpen no bisa aja nglakoni oh. Ning ora mungkin nek ora nglakoni Allah. Tadi nek cara lahir kula jenengan sedaya kok ora nang neraka niku ya mbah. Sebab sing dadekake mlebu neraka niku napa? Dosa. Dosa mongko kula jenengan dosa mboten? Dosa. Nah, mula bisa usaha dadi wong sing apik, wong sing saleh, salihah supaya ben ahli suwarga. Amin. Arepa dosa kaya ngapa? Sing maris suwarga ki wong saleh, ora wong sekolahan. Amin. Entas nggih? Sing maris swarga bumi swarga yari tuwa ibadah sholihun. Sing maris bumi swarga iku wong saleh. Mula silahkan kau sekolah ning kudu karo ngaji nek kepengin dadi wong saleh utawa so. Aja mung sekolah tok kliru. Dunia ini sudah tua. Golek sanguning pati. Wal akhiratu khairul lak min al-ula. Al-kayyisu man dana nafsa wa amila lima badal maut. Kanggone wong sing akale sempurna, orang yang cerdik, wong sing bisa nundukke nafsune, wong sing bisa ngereh nafsune, wong sing bisa mengendalikan nafsunya dan beramal untuk akhirat. Ngertos nggih? Sampai sekolah silakan sekolah, bisa kudu karo ngaji. Mergo kepengin dadi wong salih lan salihah ora kelakon iso tanpa nganggo ngelmu agama. Senajan sekolah ning kok karo ngaji bisa wae. Ning nek sampe sekolah tok tanpa ngaji ngelmu agama Islam tekano kiamat dadi ndas petak ora kelakon iso. Arep wae sampe dadi presiden. Gitu. Sampai dadi presiden ning ora saleh neraka. Aja napa? Sampai dadi menteri bakul teri ora kelakon mlebu swarga nek ora saleh. Dadi nang saleh ikilah penting. Senajan sampean iku ming wong umum, bakul janganan, tukang nang Tegal, tukang megawe, tukang ngarit, macem-macem nggih. Tukang dodolan nang pasar ning takwa dateng Gusti Allah dadi wong salih utawa basa. Nek dagangan yo ora tau go karo kaya sam apa sama sak goro. Muga-muga ora goro nggih. Sing dodol nipure iku muga gole dodol aja do goro. Kepengin dadi wong salih mboten Bu? Nek kepengin dadi salih aja goro. Bapak-bapak kepengin dadi wong saleh? Aja sok ngapusi. Ana sing sok ngapusi. Ah niki. Mambu. Ambune ana. Muga-muga leren nggih. Kula bangsini malih.
wong soleh solikan itu nopo orang yang bisa mencukupi hak Allah dan haknya masyarakat. Senajan jadi pegawai negeri, kok bisa nyukupi hak Allah dan hak masyarakat? Iku bisa jadi wong soleh utawa solikan. Ngetas gih? Orang kudu sugih. Mila kalau pematur sugih melarat, iku wis capek Gusti Allah. Nek wong iku pancen capek cap ora sugih nyambut gawe ngoyo ya ora sugih lapu bundas ndase petak. Ini cap sugih upamane ra semanggul macam-macam nyambut gawe tukang minggat rono rene rene tukang lenceran kaya Pak Haji Nur Alining. Ya teko sugih mau. Monggo niku jenenge dolan-dolan niku. Nederland, Jerman, Belanda, wajah. Aku potongannya wong sugih dadi ya. Ras menang pasang golek janganan barang ora. Ning ngono potongan sugih dadi ne ora perlu. Nek kowe awak dhewe niku dos mundi? Sing penting cukup pikantuk ridane Gusti Allah. Nah, ngoten mawon nggih. Dadi sak bisa-bisa usaha. Anake sampeyan, putra-putra putrine usaha no dadi wong solih lan solihah. Kon ngaji. Ojo sekolah tok, neraka nek sekolah tok. Sekolah ora ana agamane, neraka. Ha iku ku menantang negara, aku ora nantang negara, iku cara Islam. Sekolah ki nek ora ana agamane iki njur saiki bocah arep ngaji kepiye? Mergo awalu wajibin al insani ma'rifatul lil bistikani. Kewajibane mengerti Tuhan Allah. Lek bocah ora dikei ngerti. Per SD, SMP, per SMP, SMA orang ngerti salat, orang ngerti sopan santun karo wong tua, orang ngerti ilmu agama. Saka ngendi ora nang neraka? Mula nang arep ngaji, arep pengen sekolah, kudu dibarengi ngaji utawa belajar ngilmu agama is harus. Aja mung sekolah tok. Nek sekolah tok bocah nakal duka sampai mati oleh kiriman siksa naudzubillahi. Wis percaya kono ora percaya kono. Sing tak terangke iki harga mati. Wis harga mutar. Pokoke bocah sekolah ora rewangi ngaji, ora direwangi memperdalam ilmu agama dan mengamalkannya dengan ikhlas, pasti orang tuanya akan mendapat siksa dari perbuatan anak-anaknya. Naudzubillahi. Rungake monggo, ora monggo. Aku wis terangke nang masyarakat. Gelem percaya monggo, ora monggo. Nek ora percaya, buktike mati dhisik. Ayo sapa sing kepengin mati sik? Ra apa-apa. Aku pengen bukti. Kepengin buktike mati ucapanmu. Silakan. Mati yo gasik. Engko terus nang kubur kene njajal ana kiriman siksa apa ora? Nek ora ana ketokan guluku. Nek iso wong wis mati ora kala kembali to. Nggih mboten. Ya tentu saja apa yang saya sampaikan itu mesti yang benar. Tidak mungkin saya mengajar yang salah. Ojo salah paham, bukan saya melarang sekolah. Silahkan kau sekolah setinggi langit, tapi kau jangan lupa ilmu agama. Sedua-duanya monggo. Ini ojo sampai ngelirwake ngilmu agama. Nek tanpa ngilmu agama Islam, neraka-neraka ngandela pun pangkate dhuwure kaya napa, arepa jenderal kaya napa, menteri, presiden sisan, paling dhuwur iku pangkat napa? Presiden, di atas presidene kupluk. Ora ana liya meneh. Nggih to? Klub kupluk ketung. Iki arepa presiden kaya ngono, hebate iki nek orang saleh. Nek ora bagus utawa ora takwa, iki nang ngersane Gusti Allah gegateng. Ngerti mboten? Aku ora nyinggung sapa-sapa, iki ngaji agama iki kok ngene iki sampe pol. Mulane inna akramakum indallahi. Nih. Dadi aku iki ora ana masalah politik-politikan, ora ana, ndak ada. Amin mawon kula ngeten, ngemutke dateng panjenengan sing wingi milih kecewa, sekarang kembali yang baik. Yeah.
Ngaten nggih? Ora ana pilihan umum kok jujur ki nono. Sama takon, pilihan umum jujur, ora ana. Pilihan lurah jujur, ora ana. Ngendi ana pilihan lurah kok jujur? Pilihan lurah nono sing jujur, bupati nono sing jujur, presiden nono sing jujur, semuanya melanggar. Aku ngerti ya, jangan ngasih ra ngerti. Sing menang yo melanggar, sing kalah yo mesti niku. Wong masalah donya kok. Nek masalah donya ki ora ana ora melanggar, masalah donya ki mesti melanggar. Wong ngerebutan donya kok. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Donya ki ketoke gurih, ijo, ayu. Nggih ta? Nipu. Kupatel jannah bil makari. Surga itu memang sangat tidak menarik jalannya. Kupatinar bisyahwat. Jalan yang menuju ke neraka itu sangat menarik. Dalan sing nuju nang neraka, dalan sing dadekke sebabe mlebu neraka itu sangat menarik. Nggih ta? Hebat. Ning dalan sing dadekke nang swarga sangat tidak menarik. Kaya salat, menarik? Ora. Wudu ora menarik, anyes, megah, males. Nggih to? Nggih. Ini dalan sing nang neraka. Pura TV, wedoan. Susune keto gedhe-gedhe. Menarik mboten? Sing urung tau kaya ngopo gremetane. Wah, ngono. Coba, nggih to? Iki kanggone wong tuwa njuk kok ngopo wong enom. Ra njuk ngoten. Walah. Nek ngono wong ki saya tuwa, wong tuwa ki ra umure. Mula aja semuni wong tuwa kok ora ngerti. Oh, aja kaya ngono bahaya. Tuwa-tuwa keladi. Ampun, istighfar sik. Aja lali Gusti Allah, nggih. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi sidni pembuatan sing tak terangke. Kula wau nerangke napa? Nerangke napa? Kiamat. Kali napa? Sing bisa mejakke wong tuwa niku wong napa? Wong saleh utawa wong salihah. Wong sing takwa dateng Gusti dadi seorang pemimpin nek ora bagus cara agama Islam ya tetep cilaka. Paham nggih? Terus yang diketahui mau berhubung seperti pilihan umum itu hal ya masalah dunia, urusan donya. Itu mesti aja iso ngarani sing kono melanggar kene ora jangan. Semuanya itu melanggar. Ngandel mboten? Dadi si A yo melanggar si B. Melanggar itu padha dine melanggare. Wis rasmang, masalah iki ora usah dibicarake sing dawa-dawa, nggih. Masalah niku ora usah dibicarake sing dawa-dawa, ndadekke pengkenengan niku ampun. Wis wajar urusan donya iki mesti jenenge rebutan donya iki mesti napa? Melanggar itu mesti ora kelakon ora.
ketok tangane aku ini menira melanggar, sing menang yo melanggar, sing kalah yo mesti kabeh melanggar. Mung wae ana sing ketok, ana sing ora. Mudeng mboten? Sing tak omongke niku ini fakta lho. Selidiki dhewe. Apa bener Moti ngomong? Nek ora bener ras mang tak omongke. Kenapa? Berdasarkan dunia. Wa mal hayatud dunya illa mataul. Jawab kula ning nerangke. Bocah-bocah sing sekolah iku supaya kon ngaji diwerehi ngelmu agama Islam. Silakan mondok di mana? Ngaji karo sapa monggo. Aja kadu, aja kudurene kabeh, rene kabeh kok kebawu malah payah. Aja rene kabeh, nang di pondok sing lega diseni. Dadi saya terus terang memaksakan seakan-akan begitu, kaya maksa sampean kabeh anak putune supaya kon ngaji supaya ben besok sampean nikmati oleh kiriman anak. Oleh kiriman ganjarane anak. Sampean duwene anak 8 dokter andes kabeh, ora soleh kabeh. Sampean nang kuburan modiar kebugi malaikat tekle-tekle. Mergo apa? Anake dokter andes kabeh ning ora ngibadah kabeh. Berarti dadi celeng kabeh. Nggih to? Ah kepengen dadi celeng. Ngaji ilmu agama Islam. Ngaji ora kudu nang kon muti. Silakan ngaji di mana saja yang kau sukai. Karo Pak Kiai sapa sing cocok? Monggo. Saya mengajarkan supaya mondok, supaya ngaji. Sekolah iki mung kanggo golek donya tok. Tujuan Allah menciptakan manusia untuk apa? Untuk ibadah. Sing wis dadi pegawai negeri, sing wis dadi mengabdi pada negeri, usahakan mengabdi kepada Allah. Bisa mawon. Pegawai negeri ya pegawai ilahi bisa. Ngertos nggih? Nah, syukur pegawai ilahi kabeh. Dadi pegawai negeri mengabdi kepada negara. Ah terus mengabdi kepada Allah, ya mengabdi Allah, ya mengabdi negara. Boleh-boleh saja. Mula cilaka banget wong dadi pegawai negeri kok ora gelem mengabdi kepada Allah. Tegese ngene lho. Wis dadi guru bayaran, wong Islam dadi pegawai negeri ora tau salat. Nah itu ora berarti ora pegawai ilahi. Apa meneh kok mulang? Salat wae ora tau, Islam ning ora tau. Salah ta iki kuwi nek mati lek cengap-cengap didelok. Nah kok yo ghorir cengap-cengap koyo ngopo rasane? Rasane naudzubillah min dzalik. Semoga kita jangan sampai merasakan seperti itu. Kita kabeh nek mati muga-muga paringono husnul khotimah. Amin. Paringono dadi golongan ahli swarga kabeh. Paringono berkah rezekine. Amin. Paringono bejo donya akhirate dadi golongane wong salihin. Amin. Monggo cuman saya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, asyraqal badru surur, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika.
anta nurun fa kanun anta insir wa ghali anta misbahus sudur ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana lima syaikhina wa la haqqun alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat muslimina wal muslimat ya minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun datang panjenengan jamaah-jamaah pengawas kulang tiang salihin tiang-tiang kangawas kalian kulo parengono ilmu ingkang nabi panu tetap iman islamipun panu berkah rizkinipun panu berkah yusmanipun parengono tentrem keluarganipun panu hasil maksudipun ikutipun ridani panjenengan. Allahumma ya Allah, tunjun datang panjenengan para alim, para kiai, para ulama waketo bersatu padu negakan agami panjenengan li'i'la'i kalimatillah. Allahumma ya Allah, tunjun datang panjenengan di negari kita Indonesia paring ono aman tentrem ayem masyarakatipun pejabat pemerintahipun sung aparatipun paring ono pitedas toyo. Allahumma ya Allah, tiang-tiang kan nyengawas kalian kulo ingkang sepalan ingkang anem paring ono kacekapan rizkinipun paring ono berkah rizkinipun paring ono iman islamipun dados golongan ahli swarga sedaya pun tebakan saking neraka paring ono hasil maksudipun ingkang dipun ridani panjenengan dados golongan tiyang salihin dados golongan tiyang salihin golongan tiyang salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar kama jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.